Ana ibu maratuwa lho salaman. Salaman. Ibu maratuwa. Kuwi mau wis tak salimine kon saliman maneh ya ora apa-apa. Ibu nyuwun doa restu nggih Ibu nggih. Mugi-mugi saged langgeng kados panjenengan kalian Bapak Kolil. Bapak Barok. Endi kok Bapak ki ya ampun Bapak. Wonge cek ngatur lampu wong. Kok ya ndelik to Bapak. Bapak nyuwun pangestunipun nggih Bapak nggih. Ayo ambung sik, Pak. Hei. Njaluk ambung karo kan yo apa jenenge rasa anak karo bapak to Mas. Nggih. Basin ngono rasa tedak-tedak. Gilian untune pating cerengingis ngono kaya. Witawati. Rasaku wis kayungyun marang karupan tresna, aku mung kowe sing tak sawang. Kowe sing tak sayang-sayang. Mung kowe Witawati, pepucaning atiku. Yen aku oleh kondo, aku tresna karo kowe Witawati. Dasamuka. Piye? Rasa tresna kuwi ora bisa dijaluk, nanging uga ora bisa ditampik. Ngerti? Aku ngerti. Mula aku ora njaluk rasa tresna saka sing gawe urip. Aku ya ora bisa nampik rasa tresnaku marang kowe, sayang. Mangerti ya. Nanging aja nganti kowe kegubel rasa tresna merga panyawangmu tumrap kahanan wadakku iki. Ya bener aku iki ayu, ya bener aku iki manis. Awakku sarwa singset lan sak panunggalane ning aja nganti tresnamu mung kagubel rasa kaya ngono Dasamuka. Tak jlentrehke tembungmu mau ning leremo sawetara. Kok pikir ora tembungmu sing jarene wong lanang kuwi ora mung nyawang laire, ngono to karepmu. Ngono to jununtrunge saka paduka pukulun. Saiki ngene. Upama aku oleh ngerti endi wonge. Wong lanang endi sing bisa tresnani tanpa nyawang wujude lair. Sing disawang ya mesti endahe bokong
ayune rupa, weweke payudara, putihe kulit, biruning mripat. Lan sak panunggalane. Wong lanang ngendi sing bisa tahan karo godaan kaya ngono kuwi? Piye? Yen ana wong lanang ora nyawang lair banjur ketaman katresnan kuwi jenenge katresnane belgedes. Ngerti? Tak baleni omonganku sepisan meneh. Yen ana wong lanang kok ngesir wong wadon kok ora mung saka lair, tegese ora saka apike awak, ayune rupa, kok iso ketaman katresnan, kuwi tresnane mung belgedes. Titik. Wis nggonen status ngono karepmu. Kok mong yen apa? Kondo. Apa sing kurang saka dasa muka gedhe dhuwur gagah, ela piteksa aku ya sing ganteng. Godhekku dawa kaya ngene. Nadyan bathukku rada nonong ning aku gawe kangene wong akeh, ngerti? Ya. Gombal amoh. Upama ngene Witawati. Sak negara Ngalengka kuwi tak itung-itung sing cacahe wong wadon sing ora buta lho iki. Kuwi jumlahe ana 1557. Sing wong tok kuwi sing ayu wae tak pilih 983. Sing paling ayu dhewe ana 15 wae sing paling ayu lan manis ana 3. Sing 3 wae ayu manis lan sing set kuwi eneng 2. Sing siji ora eneng ngalahke kowe Widawati. Aku iki tresno mbek pean ngerti ora? Widawati. Widawati. Tak kira Wito. Lah iya. Aku kudu piye meneh? Lereno dhisik kowe bar perang suwe. Tegese aku mbok lilani aku ning kene rada suwe ben nyawang sak maremku. Sapa sing kandha kaya ngono? Aku ngongkon kowe leren ora ngongkon kowe wong loro karo aku. Lah sing tak golek iki kowe ning kene wis pethuk karo kowe Widawati. Aku nek tresno karo wong iso kedanen kaya ngene, ngerti ora? Yen kowe tresno karo aku, saiki pilihan. Kowe tresno karo aku ana syarate. Syarate apa? Syarate kowe ora oleh tresno karo aku. Iki piye kowe iki Widawati, kowe iki Widodari piye kowe iki? Syarat tresno kok ora oleh tresno? Kuwi tresno sing utama kuwi ngono kuwi. Rasa tresno kuwi ora kudu handar beni nyawang saka kaduhan wae wis apik. Mendah kaya ngono kuwi dosa muka. Aku ning kene mung dadi widodari lumrah ora bakal widodari Widawati kaya aku iki. Ketaman rasa rasaning tresno. Aku ora bakal bisa nampa kang dadi gelarmu yen ora ana parentah saka Gusti Kang Nyipta jagat lan uga saka Sang Hyang Pukulun Bathara Guru. Guru meneh. Bolak-balik Bathara Guru Dewa celutak mbok ucap bolak-balik. Kura guru. Nek perlu dewa sak kayangan kon medun rene aku ora bakal wedi. Sing penting Narada lho ya, Narada. Liyane ya imbang-imbang sik. Nek Narada aku wani aku. Ngene dosa muka. Piye?
Ya tak aku njaluk sepura karo kowe. Aku ora bisa nampa katresnanmu. Aku ora bisa ngancani kowe dadi boyonganmu ning negara Alengka kono. Dene aku wis dititahke karo Gusti kang nyipta jagat ya ming negari Lokapala kene. Tegese aku ora bakal bisa mbok boyong ning Alengka merga kuwi dadi singitaning jagat Dasamuka. Kaget risang kapirangu rangkul kinempit ampit roh sang hari pawono ya si tukang walang hati kowe arep bali ning kayangan kono merga jatahmu ning Lokapala wis entek ngono. Iya Dasamuka. Melayu sak ambaning jagat Dasamuka ora kesel godak Widawati. Widawati. Wah, aja mlayu, pujanku wong ayu. Widawati. Wah! What? Wes! Wah! Wis tak godak mburimu neraka jahanam kayangane Bathara Yama. Tangeh bisa wal saka ndi-ndi Kelemaya nduk dadi bojoku Widodari wong ayu. Ora Dasamuka. Kowe ngaliya saka uripku. Aku sepet nyawang raimu. Yen ora kowe ngalih aku tak bunuh diri wae. Hei, aja. Widawati! Aduh, mati tenan aku. Widawati! Widawati! Aduh, Widawati! Alah dalah, waduh lah kok malah jegur rokok. Ya Dewa Titerana ucapku, ucape Dasamuka. Widawati nitis ning sapa wae bakal tak godak, mbuh nitis ning sapa bakal dadi bojone Dasamuka. Ora bisa dadi bojo saiki sok ben yo kena.
Alas Dandaka arane. Singet panging kekayon nganti kaya tan bisa tinrabas dening sunare Bagaskara. Nenggih wonten mustikaning titah ingkang jawantah wonten ing bumi. Sang Bagus Rama Wijaya kaliyan Rekyanayu Dewi Sinta ingkang sampun ginuwang wonten ing alas Dandaka labet wonten rubeda kang pinambeng ing negara Ayodya. Nadyan nembe temu utawi taksih manten enggal uripe kedangsangan turut ngalas. Wauda kaya mangkono nurakang kaya adine ingkang saransah setya kinasih Sang Raden Lesmana tambuh sotaning triya lamun kawiyos sing lisan kadherekaken dening Sang Yorebat Pungokawan ingkang tansah setya tuhu lisan Rama Wijaya. Yayi Mustikaning Dewi kang tak rekemung sesutyamu aja nganti coplok saka embanan. Pranyata Siadi isih setya ngancanipun Kakang, nadyan kahananipun Kakang ya kaya ngene. Kowe bisa oncap, kowe bisa ngalih menawa kok ana wong wadon gelem uripe kedangsangan turut ngalas Dandaka kene. Alas Dandaka kene alas kang wingit panging kekayon kok kowe kok gelem ngancani marang pun Kakang. Duh, sinuwun sesembahan kula Kakang Mas, kula namung setya satuhu dumateng paduka Kakang Mas Rama Wijaya lan Siadi Yayi Laksmana Widagda ya murdaka Yayi kula wonten timbalan ingkang adhawuh. Kowe iki adiku ning kok tansah setya marang pun Kakang, kowe bisa urip ning negari Ngayodya kono pranyata kowe malah turut milih manut marang pun Kakang klambrangan turut alas. Aduh Kakang Mas kula namung tansah bekti dumateng Kakang Mas. Lair batin kula namung kula udhakaken kalian Kakang Mas Rama Wijaya. Iya ngaturke gunging panuwun dene kowe wis Siadi wis ngancani lan setya tuhu marang pun Kakang. Kakang Semar aku njaluk sabda tama saka jengandika Kakang Semar.
migonjeng angit kelap-kelap katon regenjang sang maweh gandrung sabarang kadulwukir Sinuwun Prabu Rama Wijaya piye Kakang Semar ing atase nembe kaguwang wonten alas sengandika paringa sabar dumateng pribadinipun piyambak lan umumipun kagem ingkang garwa Rekyan Sinta tur malih jenengan sampun angsal sabiyantu saking ingkang rayi pun Dian Murdaka punika sampun salah sawijining wahyu ingkang boten saged pinampeng bener aturmu Kakang Semar lan kula nekseni Gus menawa sinten mawon satriya unggul asile utawi tirakate punika dipun guwang wonten alas dipun lebur wonten geni niku sampun lumrah punika calon-calon satriya unggul kula dongaaken mugi-mugi paduka sinuwun Prabu Rama tansah gedhekaken ati lan kesabaran wonten pacoban punika. Kepareng saking Kakang Mas Rama kula tak medal rumiyin dereng saged ngancani Kakang Mas wonten patunggon. Iya kula mboten tebih-tebih saking paduka ingkang ngreksa kula badhe ngiwasaken lintang ingkang lumaku wonten langit wengi saha kula badhe kekocak kalian Sasadara Sinta pengen ngrasake angin wengi kang tansah galiyut-galiyut keparenga sinuwun paduka wonten patenggan rumiyin mengke kula susul. Iya. Yen mengkono ati-ati. Alas iki wingit. Kula mboten tebih-tebih kok Kakang Mas. Iya, Siadi iya.
Neng tengah alas kene kok ana wong wadon ayu dhewean. Apa bener? Cok, mari Cok. Iki sing ridu pikirku saben bengi. Saben bengiku sing ngancani ngimpiku mung wong wadon kuwi. Inggih. Punika ingkang nami Rekyan Sinta. Putri Mantili garwane Sri Rama Badra nggih Rama Wijaya. Yen punika sampun ngridu wonten impen paduka, pancen kepara nyata Rekyan Sinta punika titise Widawati Latala. Wah, aku ngesir tenan. Aku kudu dadi bojone Sinta. Prayogine ngeten nggih mawon. Kula gadah sanggit rungsit, sanggit piyeneh. Pol-pole kowe dadi kidang ben Sinta kesengsem terus Rama ngoyak kowe ngono to. Kuwi umum. Dadak ngetokne ladrang mandraguna apa ladrang walang kekek umum. Serasah ditokne. Mboten begini iki, ora sah. Kuwi wong wadon aja diuja nganggo brana. Wong wadon kaya Sinta aja diuja karo kasenengan. Dicedhaki tenan men cepet dadi bojoku. Aku iki wong lanang tenan yen kadung seneng entek wedine karine kate. Ra iso nyolong Sinta, aja kok celuk dosa muka. Hidung kita. Sinta. Duka Pandhawa tata Kadiwisaya Indriyaksa Sara Maruta Pawana Gana Margana. Wah, lirmu pandam kamarutan rabasa telenging kayon. Yen sorot mripatmu luwih endah saka srengenge sing angslup ing wanci surup, aku bisa apa yen ora mung nibake katresnanku. Sinta, kowe Sinta. Iki sapa? Kowe nekani aku ning ngimpiku. Kowe sing ngulumawat marang pikirku. Nganti kesandung buntung saben lakuku. Cahayu nduk. Aku Rahwana Yadasamuka. Kene kok kowe nganti blakrakan tekan alas kene. Yen nitik sandanganmu kowe kuwi ratu. Sabamu kok ing tengah alas. Sinta. Lumrah yen wong lanang kuwi saba alas. Ning sarwa nggumunke lan nganeh-nganehi yen ana wong ayune seprapat jagat kliwat separone. Kok kowe saba wana kene? Yen kowe takon ngopo aku ning alas kene? Aku goleki kowe pepucanku.
Aku wasana sing duwe. Aku ora bakal bisa kok duweni. Pepinginanmu kuwi luput Dasamuka. Sinta. Yen pepinginanku sing luput seksenana. Yen pepinginanku sing luput sak lawase uripku aku ora pengen bener. Kowe kok dadak nganggo ngruncih tembung sing kaya ngono. Ya men. Ngene wae Dasamuka. Kowe nembung nyang bojoku. Wah, mbok iya, kene bojomu dikon renak tebunge kowe tak jaluke. Bojoku nembe wae ngaso bubar golek panganan ning wana iki. Gene wonge ngaso kok ora kok kancane. Ngerti wong lanang bar nyambut gawe malah kok tinggal lunga dhewean. Saiki kowe malah nang ngarep emperan ki karepmu piye? Aku durung bisa turu. Aku ya isih golek lan pengen nglaraske hawa ing petenging wengi iki Dasamuka. Yen hawa wengi wae kok aboti tiwas bojomu. Apa meneh Dasamuka bakal kok aboti sak jeki urip. Tak gawa nyang ngalengka kowe. Sinto bojoku. Sinto. Punapa ta mirah ingsun? Latalah. Nadyan wis diguwang karo Prabu Dasarata. Nanging aku Jetayu Garuda kancane sinuwun Prabu Dasarata. Kowe wis wani kanggo gawe marang uripe liyan. Wah, Ratu Ngalengka Dasamuka. Nadyan wis kaguwang ing alas Dandaka sinuwun Rama lan sinuwun Putri Sinta ora bakal kelangan lacak Jetayu anggone ngetutne. Yo kowe wis wani nantang karo aku sepira kesektenmu mungsuh Jetayu Warat.
batang kowe. Wah, manuk sak gubuk pranggon gedene. Sapa kowe? Jetayu aranku. Prabu Dasamuka. Dewi Sinta wis dadi bojoning liyan. Aja kok ganggu gawe. Tak dadekke bojoku, bojone tak pateni cangkeme. Bang. Bang. Hus. Bang. Bang. Waya. Yo. Mati aku. Weh. Wah. Weh. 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 Wah! What? What? Wait! Wah! Wah! Tutuhno kesektenmu kewan elek. Manuk kaya kowe dibelah tak go panganan wong alam kok. Oh, what? Wait, wait, ah, hey, hey. Wah, what? What? Bocor weh. Modar. Weh. Modar weh. Cabut mulumu. Ora duwe lar modar. Biar. Piye? Manuk nek ora duwe wulu apa serem, Manuk nek gunduli apa serem, Ora duwe wulu ya ora galak no, Bro. Kowe kok ngalangi dosamu kok. Gusti Allah kon medhon ngalangi dosamu kok tak pabengi yo. Oi sing tak sayang ayo harum nih. What? Oi mau kemana anak manis? Wah cintaku sayangku ah.
kowe Jetayu kancane Rama Dasarata. Inggih, Raden. Kula sampun wonten ing pungkasan. Lakon punika sampun kadung. Ndika mboten saged ngrumat ingkang garwa. Nadyan wekdal ingkang saceplik jenengan nyepeleke kalian Sinta. Kula nyuwun ngapura. Kula mboten saged ngawat-ngawati ingkang garwa. Jetayu, kuat-kuatno dhisik. Iki dudu klerune sapa-sapa. Iki kleruku pribadi. Jetayu, sapa sing gawa? Sing gawa pepujanku Sinta. Narendra Ngalengka Prabu Dasamuka. Paduka kedah ngrebat Dewi Sinta malih. Kula pamit. Jetayu Jetayu Sinta. Sira putri Mandili wong ayu pinaringan nugraha saka Widi sembada ing saksolah bawamu. Sorotmu mencorong tejanira tan bara wening. Liring netramuku menyar, sorotmu hangeng wong awenes-wenes kamantian. Turut saka granamu Sinta tembus sakjroning atiku. Janaki pepujanku wong ayu, sedhep mantesi soroting jaja wiletan. Ngasmara kendra lakumu dedeg dedeling rurus. Swara gandem arum manis, tindakmu tajem luruh, delamamu tarincing, tapakmu gawe gemes. Sinta wong ayu memanisipun kakang. Paduka ingkang kiyat punika pacoban saking ingkang yasa jagat. Yayi, kuat-kuatno pun kakang Dimas.
miwat langening kalangiwan aglar pantamun cara dipun tepangaken kula Narendra Guwa Kiskendhapura ingkang dados nama kula Narpati Sugriwa dene punika ponakan kula kekalih pun Anoman lan Anggada. Iya duwe sedya apa dene kowe Sugriwa lan para wanara sing tak delok ewon cacahe nganti nyedhake dununge Sri Rama Badra. Ngeten. Paduka sesembahan kula paduka mustikaning titah pangejawantah saking Bathara Wisnu. Pranyata kula lan para prajurit Rewanda mangsrahaken urip kula saha uripipun para wanara ingkang boten sekedhik cacahipun kula tujuaken urip lan pati kula kangge paduka Sang Bathara Sri Rama Badra. Iya ngaturke gunging panuwun dene wis sawetara wektu iki rasaku tansah tumlawung sesigaraning jagatku ya amung Dewi Sinta kang dicidra dening Rahwana-raja. Mila saking punika sinuwun kepareng kula lan para wadya bala wanara suwita wonten ngarsa Paduka Indra lan aben-aben sampun siap paperangan sewayah-wayah gebak negari Ngalengka Diraja. Iki ana Kisana sajak sandang penganggumu luwih mencorong tiwas liya-liyane. Kisana yen oleh ngladi tepung anggulang wanuh kowe kuwi sapa? Marang matur kula punika saking negari Ngalengka. Kula yayi saking Prabu Dasamuka. Wah, la iki musuh. Ngusik. Ngusik. Sajak saka guayamu wimbuh mencorong cahya kang sumorot aneng anggamu Kisana. Gunawan Wibisana. Kula wonten dawuh estu kula mboten badhe ngebak kalian paduka. Nanging kula sampun mboten betah menawi katerus-terusaken wonten ing negari Ngalengka. Pedah napa cengkah kalian batinipun piyambak. Menawi ati kula cengkah kula luwung minggat kemawon saking praja Ngalengka. Kula badhe suwita wonten ngarsaning Bathara Sri Rama Badra lan kula badhe sabiyantu dumateng paduka ngrebat Dewi Sinta malih jagat Dewa Bathara. Ya. Kowe wis netohke uripmu marang aku, ya. Gunawan dina iki tak angkat dadya pujangganing negari iki lan kowe ngewang-ewangana Ratu Sugriwa kae supaya ngebak praja Ngalengka. Sendika ngestaken dawuh
lan aja dadak kesuwen ayo enggal pacak baris. Samudra Lengka disebrangi. Gunung Gohkarna diunggahi. Pirata sadhuwure gunung pirata sajembare segara. Isih kuat atine menungso. Ayo padha bebarengan rono enggal lumaku dina iki. Pauta kaya mangkono. Berbondong-bondong wadyabala saking Gua Kiskendapura. Kadindian Sang Resi, Sang Raden Sugriwa lan Rama Lesmana miwah Gunawan Wibisana. Senopati pengapit kalih nenggih Sang Anoman lan Anggada. Padha gebake padha urusane. Samudra Lengka wis kasebrangi munggahing Gunung Gohkarna. Saya lumarap wonten praja Ngalengka. Ngegirisi lakuning para wanara ingkang boten sekedhik cacahipun gebak praja Ngalengka. Palwaga kara boten saged dipun moncati. Oh. Oh, aku.
pauta kaya mangkono. Pawaga kala peranging buta lan kethek arebut menang. Senopati pisanan saking negari Ngalengka Sarpakenaka gugur lumawan Lesmana Murdaka mati pecah kapisanan. Ingkang Senopati angka kalih nenggih Patih Prasta. Patih Prasta gugur mlawan Raden Anila. Kepruk tugu pecah ndase. Ingkang angka 3 ngene lho cepet. Kumbakarna mungsuh Raden mana ya? Nama Sugriwa. Narpati Sugriwa mengsah Kumbakarna. Sugriwa cokot irunge mati. Urung ding. Mundur. Luka berat mundur. Maju meleh Raden Murdaka nglepasi jemparing pecah kapisanan sang Raden Kumbakarna. Karing kang rong glintir nenggih Raden Indrajit putra sang Dasa Adanaya Dasamuka. Raden Indrajit sika perang Rananggana moncati senjata. Nek iki jupukna tenan iki, nek iki jupukna tenan. Wonten ing Atayuda Palwaga kala Raden Indrajit nglepasi haji-haji ingkang Gunawan. Maju sang Gunawan Wisra Indrajit pecah.